Bismillahirrahmanirrahim. Sa'altuka Rabbi sihatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdani wal ahli wal walad. Duh Gusti kula nyuwun manah jasad kang sehat sentosa nipun badan putra garwa tuwin kerabat wa tula hayati fi kamal istiqamatin wa hifdhan minal i'jabi wal kibri wal hasad. Panjang yuswa sarana natapi istiqamah kareksa saking ujub sombong hasud wonten manah warizqan halalan wasi'an ghaira naqisin yakunu lana aunan ala manhajir rasyad. Nyuwun rizki halal jembar tanpa kekirangan kangge sangung ibadah ngambah margine pangeran. Wa'allimni ya fatahu ilman mubarakan yakuduh ila ridwani wassabri wassadad. Nyuwun ilmu manfaat ingkang tansah kaberkahan ingkang nuntun sabar ugi kaleresan wa haqqa arifni wa wafiq ilahi lil qiyami bihi fadlan wa judan ma'al madad. Dateng hak panjenengan nyuwun dipun gamblangaken pitulung kanugrahan kangge saged ngamalaken. Wa'arifni haqqal muslimina bi asrihi alayya lil qiyami alal abad. Ugi hakipun konco ingkang sami minulya kula saged anatabi kanthi sae tur sampurna bijahin nabi sallal ilahu wa sallama alaihi wa alin dama walhamdulil ahad. Kanthi lantaran derajat nabi ingkang pungkasan salawat salam mugi lumintu saking pangeran. Amin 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 amin. Amin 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 ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi surah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin ya rabbal alamin. Ingkang tansah kawula hormati para alim ulama, para kiai, para ibu nyai, tokoh agami, tokoh masyarakat, hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah boten bosen-bosen anggen kita tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kados anggen boten atos bosen anggen kita nyadong dumateng kenugrahan-kenugrahanipun lan inggih namung dumateng para kawula ingkang bersyukurlah Allah Subhanahu wa taala badhe tansah paring tambahipun kenugrahan kados ingkang sampun dipun janjiaken dening Allah piyambak wonten ing Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Setengah saking kenikmatan alhamdulillah wonten ing wekdal menika kita saged pinanggihan kanthi sehat wal afiyah zahiran wa batinan ingkang mugi-mugi anggen kita pinanggihan menika badhe ambekta keberkahan, kemaslahatan fid dini wa dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat saha salam mugi tansah lumintu dumateng junjungan kita, kekasih kita, panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang setuhu tansah kita harapaken syafaatipun wiwit saking alam dunia dumugi ing akhirat samangke. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita sareng-sareng nerasaken kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. An Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Saking sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, radhiya mugi-mugi ngridoni sapa Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Abu Bakar. Fi qaulihi ta'ala ing dalem dawuh Allah taala zahara wis jelas wis pertelo opo al-fasadu kerusakan fil barri ing dalam daratan wal bahri lan lautan. Qala dawuh al-barru utawi al-barru huwa yu al-barru iku al-lisanu lisan wal bahru lan utawi al-bahru huwa yu al-bahru iku al-qalbu ati. Al-muradu ingkang dipun kersakaken saking Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu ing dalam dawuhipun Allah taala zaharal fasadu fil barri wal bahri, tegesipun wis pertelo rusake daratan lan lautan. Dawuh daratan menika tegesipun lisan lan dawuh lautan menika tegesipun ati. Wonten dawuh menika lisan lan ati dipun sebataken kanthi khusus keranten panci sae lan awonipun salira sekujur menika persasat terwakili dening perkawis kalih menika. Dipun sebataken secara khusus niki lisan lan ati. Keranten lisan lan ati menika sing dadosaken awak niki
dados sae utawa ndadosaken awak niki awon. Sinten ingkang atinipun sae mongko salira sekujur inggih badhe anderek sae lan mekaten ugi sak kosok wangsulipun. Menawi ati kita sedaya menika sae niki awak sing kita bekta niki inggih badhe dados sae. Lan kewalike nek atine niki atine sing seneng napa namine ati sing boten sae lah. Menika mangke-mangkene awake nggih dados boten sae. Mula mugi-mugi kita sedaya niki saged njagi ati. Atine niki ati ingkang istiqomah, ati ingkang saged tenang. Atine niki mboten goyah, atine niki mboten berkecamuk. Nggih. Sederek setengah saking hikmah anggen Gusti Allah damel lisan namung setunggal. Lah niki Gusti Allah damel lisan niki mung setunggal. Niki wonten hikmahe para sederek. Wong lisan setunggal mawon angel nggoleh jaga, napa malih menawi lisane Gusti Allah nggoleh damel langkung saking setunggal. Wah, luar biasa. Sarana dipun kunsara kanthi pinten-pinten waja ingkang kokoh, giat lan ugi dipun tutup kanthi lambe kalih. Nggih. Lisan menika niki disanggah kalih untu sing kuat-kuat lan dipun tutup kalih bibir kalih. Dadi lisane niki teng lebet, dijaga teng untu sing kuat lan ditutup kalih kalih bibir. Hikmah napa? Nggih. Menika minangka isyarat niki dados syarat supados kita langkung-langkung anggen jagi dumateng lisan menika. Nggih. Wong kadang-kadang nggih Pak Bu, lisan sing pun ditutup kalih bibir niki nggih. Mpun ditutupi mawon cokan kadang-kadang niki ibu-ibu langsung nggih. Bapak-bapak nggih sami mawon. Anu mun ditutup kalih bibir, mpun teng lebet posisine, nggih, mpun dijaga kalih untu. Niki mawon kadang-kadang taksih golek medal niki lah nyenengi sangat nggih. Napa malih nek semisal mboten ditutup kalih bibir, lisane teng jabawah kados napa niki? Niku hikmah Gusti Allah nyiptakaken lisan namung setunggal tok, B niku teng lebet mboten teng jawi. Dados isyarat menawi kita niki kedah njaga sing namine lisan. An Abi Dzarrin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kaful lisani an a'radin nasi siyamun. Dipun dawuhaken saking Abi Dzar radhiyallahu anhu, Sayyidina Abi Dzar menika dawuh sampun midhanget saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang Rasulullah menika dawuh kaful lisani an a'radin nasi siyamun. Sing namine jaga lisan saking tukaran kalih menungsa niki siyamun. Siyamun teng mriki artose niki sanes puasa kados kula panjenengan seniki sing saweg
lampahi. Siam teng mriki niki artine imsak, njagi. Jadi njaga lisan saking tukaran kalih manusa kalih menungsa lintune niki nggih siamun kedah temenan dejaga. Ampun ngantos sing namine lisan niki mboten ngantos dijagi. Nek mboten dijagi niki karepe wek nggih niki lisan. Dados sing saged njagi nggih sing gadah lisan wau. Mulane menawi koh kepengin mboten berselisih tukaran kalih tiyang lintu nggih lisane dipun jagi. Kranten masalah lisan niki saged menyebabkan antara setunggal tiang kalih tiang lintune niki saged tukaran lan gara-gara lisan niki saged ndadosaken perang dunia ketiga. Nggih. Antara bapake kali ibune teng dalem lah anu masalah seperti tapi lisannya mboten dijaga ngentos nglarani atine estrine nopo sing estri nglarani atine sing jaler niki dados masalah ageng nopo malih kalih tanggane kalih sedereke nggih niki saged tukaran kranten mboten saged jagi lisan. Insyaallah ahli ahadantah lisane saged njagi sedaya. Amin ya rabbal alamin. Mboten wonten sing namine ahli ahadan niki tukaran niki mboten. Allahumma amin ya rabbal alamin. Bahasa niki golek tukaran mboten mung kalih lisan. Nggih, kalih jempol niki. Kalih HP sing nika lisane ta mendel nggih. Tapi statusé wah fulan nyong ora seneng wis pokoke gedhinge pol. Lah sing dirasani kerasa gawe status bales sila niki lisane tah anteng tapi lisan dunia mayane niki lah niki kedah sarang-sarang dipun jaga lisane nggih dijaga nggih jempole menawi damel status nggih dijaga. Pokok menawi damel status teng WhatsApp, teng Instagram, teng media sosial Facebook niki sing kepenak-kepenak mawon nggih. Dados desawang niki nyenengi. Nggih. Ora ketang mengko-mengkone lah anu pamer ketah nggih. Tapi daripada sing diposting niki perkawis sing mboten sae, dadosaken tengkar, dadosaken gelut, dadosaken niki malah dados mboten sae. Tapi nggih difilter nggih Bu. Aja napa-napa didamel status. Sahur kambi napa te foto gawe status. Mungkin masak napa degawe bukane degawe nggih nek kados niku jenenge ngenco-enco nggih sanes menebar napa kenikmatan tapi namine ngenco-ngenco melasi sedereke sing ningali dilalah bukane sak wontene nggih ningali statuse bukae ta kaya nyenengi nggih ujaku wingi kambi ayam seniki kok gari kambi sate. Lah niki monggo kita sarang-sarang sami jagi. Kita terasaken sederek dene ati dipun serupaken kalian lautan. Niki wonten dawuh wau ati niki disamekaken kalih lautan. Kranten napa? Menika kranten luas lan lebetipun ati. Nggih. Karena ati niki luas amba lan jero niki dados dipun samikaken kalian lautan. Inggih ati menika minangka dados pemimpin utawi komandanipun salira sekujur. Ati niki dadi komandan, dadi pemimpine awak sekujur niki. Dipun dawuhaken
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, inna fil jasadi mudghatan idza salimat salimal jasadu kulluh wa idza sakimal jasadu kulluh ala wahyal qalbu. Wonten awak kita sedaya niki, teng jasad kita sedaya niki wonten mudghah. Napa niku mudghah? Segumpal daging. Menawi segumpal daging niki sae, insyaallah sekujur jasad niki badhe sae. Tapi menawi segumpal darah niki kotor, rusak niki dados cermin bilih jasad kita sedaya sekujur tubuh niki dados rusak. Napa niku segumpal daging? Ala wahyal qalbu, inggih menika ati. Menawi ati kita niki sae, insyaallah saged mencerminkan napa namine awak sekujur niki. Saged ketingal istiqomah, saged ketingal anteng awake niki nggih keranten atine anteng istiqomah. Kok jasade niki ketingal mboten nyenengi, nggih berarti atine nggih saweg mboten nyenengi. Dados cerminan awake niki sae napa mboten nggih saking ati. Menika pembahasan masalah lisan lan ati. Mugi-mugi lisan lan ati kita sedaya menika dipunjagi dening Allah Subhanahu wa taala. Lisane menika saged ngucap ingkang sae-sae mawon, atine menika dados ati sing istiqomah, ati sing tenang, ati sing napa namine dadosaken awak sekujur menika dados awak ingkang sae. Amin amin ya rabbal alamin. Menika wonten faidah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illallahul malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah. Sinten tiange ingkang ngucap la ilaha illallah al malikul haqqul mubin sedinten menika ping 100 fi kulli yaumin, setiap dinten nggih. Maos ping pinten? Ping 100. Kana lahu amanan minal faqri wa yu'manu min wahsyatil qabri wastujliba bihil ghina wastuqri'a bihi babul jannah. Sinten tiange ingkang setiap dinten maos ping 100 waosan apa la ilaha illallah al malikul haqqul mubin menika badhe dipun paringi jaminan aman saking fakir. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terus sing kaping kalih menika dipun selamataken saking dahsatipun fitnah kubur. Nggih. Ingkang kaping 3 menika mengetuk pintu kekayaan. Niki sing napa namine kepengin dipun paringi rezeki ingkang lancar, nggih. Dipun selamataken saking siksa kubur. Niki siksa kubur menika perkawis ingkang nyata lan medosi sanget. Nggih. Sinten sing kepengin slamet saking dahsate siksa kubur menika maos la ilaha illallah al malikul haqqul mubin setiap dinten kaping 100. Lan pintu swarga menika badhe terbuka dumateng tiyang ingkang setiap dintene maos kalimat wau niku. Nggih. Qala ba'dul arifin wa hiya mujarrabatun libastir rizqi zahir wal batin. Sebagian ahli arifin menika dawuh sinten sing maos la ilaha illallah al malikul haqqul mubin setiap dinten ping 100 niki mujarrabatun, sampun mujarrab, mun terbukti cespleng kagem melapangaken rizki zahir lan batin. Ngatahaken wawasan apa? La ilaha illallah al malikul haqqul mubin kulla yaumin mi'ata marrah, setiap dinten ping 1. Wektale kapan? Monggo kersane
badhe enjing saged, siang saged, sonten saged, dalu nggih saged. Seko bere. Tapi menawi saged nggih menawi kok wektale senggang niki sederenge nglampahi salat subuh. Sederenge salat subuh niki ngatahaken la ilaha illallah al malikul haqqul mubin kaping 1. Wallahu a'lamu bissawab. Wonten sekedik pengumuman kagem para ahli jamaah adzan. Insyaallah pengawasan ahad enjing niki dados penutupan. Nggih dados penutupan bilih ahad ngenjing menika libur rumiyin. Nggih libur rumiyin. Niki sing mboten rawuh enjing niki kok mboten rawuh mangke dipun kabari. Mangke sing mlebet grup nggih dipun kabari. Mbok ahad ngenjing dereng badak nggih, badane semisal dinten Senin. Wonten sing pangkat niki melasi mbok sing saking tebih nggih. Niki mangke dipun kedhok tularaken insyaallah ahad menika ahad penutupan. Mangke kepanggih malih insyaallah ahadan sak sampune tanggal kalidasa Syawal. Nah, dilalah wau kula ningali kalender tanggal 20 Syawal menika dinten Sabtu nggih. Berarti ahadane tanggal selikur menika sampun mulailah lapet mangke dipun umumaken malih teng grup insyaallah. Nggih. Kados cekap semanten atur kawula mugi-mugi manfaat amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha